Ireng Mas. Yo kuwi buka Mas. Iki pira? Loro? Loro siji. Yo. Loro siji. Yo buka. Buka ya. Sing sempat mau piro? Pas 2 juta. Sing Iki loro siji. HP-nya aku mudah. Sing ram piro? Isek iki ram piro Mas? 4 stok 4. Papat sok papat. Sing A5 itu ya? A5 5i. Heeh. A5i itu lurus Dirukin kok foto yuk Mas yo. Foto pernah? Foto pernah? Like gak usah. Foto guys. Dara apa ti? Ayo Dek gak boleh, ayo. HP-ne ku wis anu ki lho. Wis tuku HP guys, ponakan iki. Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel program Segabung Malam Pemirsa. Ini nanti mau tadi habis belikan HP Mas Alek guys, bendingku sekolah. Jadi HP-nya yang lawas yang dulu tak belikan itu biar dipakai ibuku, katanya mau tak tuker tambah tak ngguni ae ngono ya ben guys. Ben iso ngikutin telepon karo bapakku lah. Ini lagi dibeneri Mas Santo. Nanti saya mau lihat lomba mancing, masih bisa lihat lagi guys. Malam dimulai lagi guys habis isya. Nanti aku mau nonton sebentar. Jojo tidur. Mas Santo ben omah. Santo guys. Terayu wayahe ganti pemirsa. Dari yo iki cincinku tak jual tak nggo imbuh guys ben gak apa-apa. Terus niatku tak simpen yo tak dadekno emas ku yo engko nek buta-buta didol. Duweke mumpung ana guys nek ditumbasno. Yo cewek seneng dan wange lagi ndelok iku lho guys. Lomba, engko aku pengen ndelok sedilungkas. Berana Mas Santo. Ben HP-ne sing lawas iki dipek buke. Delok buku guys. Piye? Terus anone kok mbok ngalah. Iki wong ngaji. Nang kono ngarepe Mbah Mudin kono. Oh, nek kene. Oleh. Delok. Halo guys, ini lagi ada ikut lomba mancing lele di kampung halamanku di Jepon RW 7 guys. Nah, iki aku tak dubbing, ini juga tak pakai untuk konten Facebook Pro, jadi begini, mohon maaf ya guys ya. Nah, ini aku lihat loh. Ini kan apa masih persiapan guys. Persiapan purung ya gimang. Raro. Nah, ini di RW 7. Kalau tadi pagi anak-anak aku nggak sempat lihat soalnya masih dicepu. Terus kemudian sore untuk warga yang dewasa, tapi khusus RW 7 lingkungan sendiri. Terus kemudian malamnya ini untuk umum, desa lain boleh lihat, boleh ikut. Kalau malam ini untuk umum kayaknya 20.000 itu untuk 1 jam ya guys. Untuk gak antuk wis pokoke bayare sakmono ngono guys. Alhamdulillah aku ben gak suntuk guys nang desaku gak ono lomba ini. Ini baru tahun ini guys diadakan lomba seperti ini baru mbiyen pernah guys. 5 tahun yang lalu aku kok 5 tahun yang lalu 7 tahun yang lalu juga pernah ada lomba seperti ini. Ini mohon maaf tak dubbing soalnya apa jenenge ada musik kenceng pemirsa, kok kena pelanggaran gak iso didadekno dolar kan Pak Deku lho, kuwi Pak Deku guys. Tak guyoni melak deh. Wis tuwek mbok kon melak kalau Pak Deku yang belakangnya anak kecil kaos biru Pak Deku guys. Kakak ipare bapakku. Suamine budeku Mbak Yuni. Kalau Mas Alek lho, kalau Mas Alek lah kaos biru muda iki diparani kanca-kancane, diparani ponakanku ndelok lek ngono.
Delok guys iki. Nah, aku tak delok kok mlaku-mlaku guys iki. Mau tadi baru beli HP buat Mas Alek, terus dibenakno Mas Anton. Dibenakno Mas Anton juga warga desa sebelah guys, desa Kidal. Ini guys. Panitianya ada di sana. Itu juga ada yang nyanyi-nyanyi. Aku ora iso nyanyi. Aku bisa nyanyi guys, cuma yo aku saiki jadi warga luar Jepang. Ini kan RW 7 kelahiran kampung halamanku guys. Ini sampai malam ya, paling kan nanti sampai jam 11 malam guys. Kita tadi ada yang dapat RT 3 Mas Nanda, terus ada lagi warga RT 1 apa desa sebelah aku gak ngerti guys. Iki pemirsa delok ini ono sing entuk neh guys, cuma jeneng tak lereni konteni lali ono sing entuk iki ponakanku sing ngarep ponakanku guys, anak sepupuku. Entuk apa nek mah aku tak delok. Nah, iki tak dabin terus pemirsa, soalnya masalahnya piye yo guys yo. Aku bingung soalnya musiknya kenceng iki, aku tak dubbing aku nang ngarepe kamar mandi soalnya rame sekali iki yo tonggoku ki tapi wis iki nikah untuk desa lain pemirsa, iki sing kene andengku iki, tapi dia RT 2 makane iki tak isi penting is dungane guys, ndelok hiburan guys, bengi-bengi rame nang kene. Panitiane ya anak-anak muda, ya ono sing wis kerja, ono sing wis kuliah. Nih guys. Terus kita dabin terus soalnya sing tua-tua do nyanyi guys, ben meriah. Nek sepi iki ya ora pantas, tapi nek masuk nang konten ya iku harus tak dubbing. Ada sing tak dubbing, ada sing ora, ngono guys ya. Oke pemirsa. Lanjut. Guys, kita lanjut, masih ternyata tak dubbing meneh lah. Ini guys, lah aku yang ada di temeni pacare juga dan temeni istrine, anake melok nunggoni nyemangati. Kalau untuk guys kita guys. Pokoknya sing ngerokok iki ya ono sing wis kerja, ya ono sing wis nikah ngono guys. Lah iki ono sing entuk guys, wong lagi dicemplung yuk ketoke yuk. Wis apa urung ki mang ya kontene aku lah. Sempat tidak jagongan tonggoku iki lho pemirsa, dadi kadang gak fokus, kepethuk koncoku SD, mau ya kepethuk bos konter sing tak tukon di HP ki koncoku TK guys. Dulu kerja di kulo pemirsa, operator alat berat nang Kalimaris jenenge Pama iku lho, PT Pama kuwi lha kuwi terus buka usaha HP zaman Covid. Ya kuwi koncoku TK guys sing tak tukoni. Asline tuku nang liya iso ae, cuma memang aku pengen nukoni tonggoku guys. Yo sebenarnya iki pusate ndekne iki asline ndek iki berfokus pada servis HP pemirsa. Nek HP baru ya sebagian gak semuanya. Ya ada HP bekas juga, mau servis HP juga bisa ngono guys. Siki guys, apa jenenge, kemu sing tekono dikai sak ember, kene sak ember. Nah kaos putih kuwi ponakane koncoku SD. Yo bebas iki bocah-bocah bar ngisak terus do ndelok pemirsa. Iku masalah yo ndelok ambek kanca-kancane sak barengane guys. Bapakku yo bar telepon ndelok, aku pengen ndelok nggo konten aku yo. Tak dubbing sik guys, suarane kuencenge mbuh. Terus kita lanjut lagi, ternyata masih salah lho. Iya iki agak dicemplungno guys, mohon maaf iki agak dicemplungno panitiane. Aku nek wis ngomong ki mang trepet dicemplungno iku lho, ember black nek orang blur iki ngomong iku ember iku black guys. Sing rodok gede kan bekas cat lah, iku di ayo-ayona karo panitiane guys iki lho. Tuh guys, lah. Ikan di ngonokno iki ben apa lelene iki nyebar ngono guys. Kemudian persiapan pemanasan yo ono sing nggowo pelet, yo ono sing nggowo lumut.
Mas Santo gak iso guys, mulane gak milu. Terus ya ora duwe pancing. Duh dienggo kabeh lah wong sak RW RT 1 sampai RT 4 atik pemisah. Ra ngono sing duwe pancing nganggur, gak ada yang punya pancing nganggur guys. Oke. Ini kan asline iki wong mancing iki wong sabar guys. Aku curmone tak krawuki wae lah iku disebari karo panitiane. Kuwi kancaku SD, kancaku TK guys iku sing adikku jenenge Siswanto. Iki guys, kene iki desane Jepon, dusune Pelem Kidangan. RW 7. Aku ngomong menyebut Jepon ya karena memang aku asli Jepon, Des. Jepon tuh kecamatan, salah satu kecamatan di Kabupaten Blora. Lah, aku saiki tinggal ning Cepu, kecamatan Cepu. Cepu iku perbatasan guys sama etane ku wis ngraut dan Padangan. Padangan itu sudah ikut Bojonegoro lagi. Kuwi tanggoku ya panitiane, guys. Guys. Santo lagi benerno HP-ne masalah, soalnya HP-ne mati guys. Mulane kalau punya HP jangan dibiarkan iku yo guys yo, gak diisi. Engko terus WA-ne mati sekabehane pemirsa. Jadinya bingung kabeh. Alhamdulillah aku mau kon HP masalah delalah sen duwe konter wis mulai. Aku trepen dan delok iki kok lomba kok aku ngono pemirsa. Ramene rambo pemirsa. Alhamdulillah rame pol pokoknya. Oke guys, ini lanjut lagi. Iki mau wis tak anu purung ya pemirsa. Aku lali yuk guys. Pokoknya sempat mau tak upload emang. Ya, iki rame sekali guys. Pemirsa iki. Aku sampai ujung kono lho guys iku. Ujung RT 1 sampai ujung RT 4 iki tuh mancing pemirsa ngono. Nah, iki masalah tak kondang mulai soalnya kan waktu aku ngonten ini kan dia sekolah guys. Ini kan tak tayangkan gak hari itu juga tayang gak. Soalnya juga konten yang lain biar gak meloncat pemirsa. Oh rame sekali guys. Rame sekali pemirsa. Nah, aku pengen ngulang lagi iwuh guys soalnya apa jenenge aku mau ndelok tok dadi gak wani marik-marik pemirsa kuwi. Iki ono sing entuk, kalau sing kaos putih kuwi entuk guys. Cuma kan juarane kan nganti wengi dadi aku mulai guys idone. Tapi sedek wis tak dono karo pemirsa bahwa di kampung halamanku juga rame. Sini ki apa ada jalan santai 2 hari lagi. Cuma kan aku harus balik ke Cepu guys ngono. Jangan itu. Sepenting aku nilik masalah ku sawake wis adem kon HP wis mari. Iki rame guys, aku yo ngantuk asine. Ambek apa jenenge jalan-jalan kok bojoku kopi ngono. Ketika nebuk tak tuku no kopi mau buku yo ndelok guys sedelok. Cuma sesuk ape sesuk libur mbok catering gak roh pemirsa. Nah, ini guys. Rame sekali pemirsa. Iki cilik-cilik do ndelok guys. Rame guys, samurai rame. Iki aku yo pendang turu kalau kesel mbah pemirsa. Dubbing ayo gremeng ae soalnya piye wis tak video nang musike ora tak konten yo eman-eman guys. Lumayan. Soalnya aku di desaku nggak ada. Paling ono nang RW ku tok guys. Desa liya belum tentu ada. Karena paling nggak ada cuma apa lomba-lomba internal ngono lho guys. Lho iki ngarep iki ponakanku guys lho. Sing gejojer iki dawa main barengan di mana-mana guys agek lulus sekolah. Di tahun diingi apa di tahun iki ya kok lali. Kok randang bar-bar yo ngetepes randang bar durasine suwi men. Soalnya emang ya sampai ketambahan tak gawe konten iku guys apa beli no HP Mas Alek. Ya aku gunane tak tukok ali-ali ngono ku guys. Jadi butuh apa jadi HP yang lama yang tak belikan aku tak kasih no ibuku. Nek bapakku telepon guys. Jadi ora bingung no lho pemirsa ya. Oke. Entok iki. Ulan entok. Langsung kayak disebar sentok Nanda entok Nanda. Oh entok. Baik, selamat malam semuanya.
Pemancing Mania Indonesia Iki sapa iki? Suarane sapa? bersama RW Lek 7 Supri. Merdeka. Oke. Pripun RT lakine? Oke pemirsa, ini ada musik lagi ya, tak dubbing lagi. Iki ono sing nggawa senter kepala pemirsa. Ada sing nggawa senter kepala, guys. Iki pakane kancaku di SD. Ya nostalgia guys ya, kanca TK, no sing wis apa no sing buka counter ya ono sing tak tukoni HP kuwi, terus ada lagi apa sing tak beli yang apa yang melayani ku tadi ponakanku guys, anak sepupuku. Putune budeku guys, nglayani ku kerja nang kono ki. Sing kacamataan mang tak konten lah kuwi ponakanku guys. Kerja nang kono ki lulus SMA kerja nang kono ngono. Ibuke kerja nang apotek. Lah, ini guys, iki sebanyakan iki wong kene dhewe apa pemirsa? Banyakan wong kene dhewe. Yo iku entuk guys. Lah, iki candi ki aku gak ero pemirsa. Lho kok wajahe aku wis gak apal soalnya aku wis nang Kapuan wis pirang-pirang tahun. Lah iki ketoke mungkin RT 1 ya, anake wong RT 1 guys. Gak paham aku guys. Lah iki entuk terus nyeluk panitiane kan di anu duwe gelekno adem gak nggo wadah. Awas le. Lah iki panitiane iki. Mas Yanto guys. Panitiane apa gak ya gak roh. Dibenakno guys. Nah, oke guys ya. Wis iki cuplikane pemirsa. Oke. Udah. Ya jadi ada yang belum udah dia nangkap tapi belum penilaian semuanya. Aku mau pulang soalnya takutnya nanti cucu bangun ya guys ya. Terima kasih nonton kontenku. Konten hari ini apa namanya membelikan HP-nya Mas Alek karena udah HP-nya udah tua, udah jelek ya. Pokoknya ditonton terus, tetap semangat. Ojo lali like, komen, Mas Kupung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.